Good morning, Sir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, pamitan budal sekolah. Sangun nih, Rek. Piro? 500.000. 500.000 karo nyambut gawe sepi ayo apa? Lho, kan budal sangu. Kok 5.000? Piro tak tutuk dengkulmu ngono nek gak gelem ngono. Budal aku numpak taksi kok 5.000. Ayo apa nyambut gawe sepi? Aku nek njaluk piro katene? Los dol. Ya wis. Ya. Ayo, dal hati-hati. Ya. Ya. Yo, apa saiki sekolah kok sangune kok ciake. Jamanku biyen ae 5 rupiah. Saiki sangune njaluk akeh, tapi yo gak apa-apa yo wan aku tambah pinter. Iso bahasa Inggris, bahasa Jepang. Selamat pagi murid-murid. Selamat pagi, Cikgu. Loh, salah channel, Rek. Iku lak channel Ipin Ipin. Ya apa sih arek-arek iki? Baleni. Selamat pagi murid-murid. Selamat pagi. Baik anak-anak, Ibu absen dulu ya. Mulai dari Reyes Robert. Pindah luar negeri, Bu. Loh, Nandi? Pindah nih? Pindah sekolah swasta, Bu, maksudnya. Nengnya ya padha dalam negeri tapi beda sekolah. Ya wes, Ibu lanjutin absennya lagi ya. Tono Martono S ada? Ada, Bu. Jenengmu kok diulang-ulang sih, Le? Ya wes ono Tono, ono Martono. S iku sapa, Le? Kepanjangane, Le? Sumartono, Bu. Walah lele, bapakmu lek gawe jeneng kok akeh Tono, iku biar ngefan paling mbek Tono lele. Oke, selanjutnya Seto Gondolili Watimena. Seto, mana namanya Seto? Iya. Namu bagus, Nek. Terus Ibu manggilnya apa, Li? Segoliwet, Bu. Walah, kemploen jene bapakmu lek jenengi Lele. Kok iso koyo ngono iku lho. Terus nama panjangmu sapa, Le? Petrus Teddy Bagus Karyayadi, disingkat Pete Bakar. Aduh, itu sekolahan opo sih jenenge kok aneh-aneh. Oke, baiklah. Oke anak-anak, berhubung ini masuk pandemi COVID, jadi sekolahannya mulai besok kita daring ya. Jadi nanti kita jam 8 harus ada sudah standby di depan handphone masing-masing. Kita daring, tanya jawab, semuanya ada di handphone, oke? Berarti gak masuk sekolah lah, Bu. Ya ndak to, Le, wong jenenge daring, ono corona. Kok Le misalkan masuk kena corona kabeh ya apa, Le? Enak toh di omah sekolahe? Corona iku arek endi, Bu? Corona itu jenenge penyakit, Le, virus yang tidak terkasat mata. Ngerti nggak? Hore meneprai gak ketemu guru iki menerek. Hore! Woi, jadi kok niki apa rek? Prai malah seneng. Ini ki generasi penerus ya apa kok niki? 2 hours later. Ya apa iki, Ton? Wis mulai sekolah daring nah. Iya, karo aku. Kayak le sama. Gak iso ketemu ta ya? Iya. Wah, kangen aku mbek kanca-kancaku. Iya, padha. Loh, gurune kan iki. Halo, selamat pagi. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Bu. Hari ini hari pertama sekolah daring ya. Iya. Untuk tugas-tugasnya besok Ibu kirimkan online ya. Jangan lupa dikerjakan dan dikumpulkan online juga. Iya, Bu. Untuk isi Ibu wasit
Ya, Bu. Oke, udah Gitu, kalau Ibu, gitu cuma Ibu ngasih. cuma ngasih info kayak gitu. Selamat Jaga. mengerjakan. Ya, Bu. Bawen dino ngedep HP. Kayak litok dirasani. Tuh, kayak sekolah daring mulai. Tak ngip sih lah. Mau mati ya kita pun mana? Pelajaran apa iki mari ngene iki? Guru ngarep PR ya. Halo Bu, Aduh, ngangkat kono tok ae dek suwene seh. Ah. Foto Ibu. anu ya Bu, kula kerja ya Bu. Iki gak ngerti tak waya sekolah daring iki. Nah nggih niku kula beto HP ini Bu. Kula bosen ya Bu. Wis 30 hampir 30 tahun Bu. Sekolah garing ya sampai lali rabi aku Bu. Sampeyan wis rabi ya Bu? Tak rabi ya? Ya apa sih? Lah piye? Muridku iki kok. Wingi tugas sing tak kerjakno. Wis digarap durung? Sampun, sing menggambar niku to. Tugu pahlawan niku ah. Sampun. Ya kok menggambar wong iki wis tak kei kok menggambar iki. Kula lho sampean kayak tugas menggambar tok. Kapan aku menggambar sampean? Aku gak tau kayak tugas menggambar, mau tak sakmono tuwe dikei menggambar. Emang gambar apa? Lah wingi tugasnya sapa ya? Loh, kan man Bu tugas gambar sampean kayak aku kok dikirim 4 orang menggambar. Menggambar masa depan. Aduh, pengen iki wong pantesan kok gak lulus lele. Aku wis bosen sekolah daring Bu. Ya apa sampe tuwek daring ae. Sampe gak kenal aku mbek kanca-kancaku. Kancamu liyane. Kancaku wis sembuh Bu, gak ngerti wong aku iki lho. Aduh. A few inches later. Siamene durung oleh suket. Sapiku mangan nopo iki engko? Mendunge wis teko ngene. Ya ono ya ini sekolahan daring terus ganti ijazah. Pengen ngelamar kerja takoni ijazah. Pengen ngelamar anak tonggo ya ditakoni ijazah. Padahal kudune ijabsah tak jane sing bener. Isu mau tanteni durung daring-daring. Bareng ya meneng ngare sampai mendung. Ya orang sido daring. Loh, lak temen. Loh, Bu Guru. Halo Bu Guru. Nggih, Bu Guru. Suwene. Ngangkat telepon tok ngono ae suwe, sing sitok emang suwe saiki suwe pisan. Kula ngarit Bu Guru tasian. Tasih ngarit. Gak ngerti ki wayahe daring tak kok sik ngarit iku lho. Lah Bu, ketinjing kula entos mboten purun daring-daring. Sukete gak ono, sapi wis gak ono pakane, Bu. Ya apa sih? Iku tugas wis mari dorong, wae ngumpul lagi. Sing tugas ngarit wingi, Bu. Loh, kok tugas ngarit iki piye to? Sing link tak kirim wingi ku lho wis diisi dorong. Urung sempat buka, Bu. Lah sapi kuntekan suket ya, Bu. Piye ngene iki? Meneh pra izin, Bu, aku, Bu. Lah apa izin? Wong daring kok izin? Ate ngarep yang luar kota. Gak usah izin. Wong daring kok izin. Mlebu gak mlebu padha ae. A few minutes later. Ya opo rek, penggawean angel. Dadi YouTuber. Ki anu sing seneng. Perasaku ya potong aku wis lucu ngene. Tambah sekolah daring kan tembusis.
Umur kate 50. Sekolah sawah wis panen ping 10. Sekolah gak lulus-lulus. Walah. Wis dilakoni ae. Ono koyo ngene yo. Gak ledok wong. Oh, brek gak runang sawah. Wong ngising wong lapo daring iku lho, gak delok posisi ayo apa kon niku. Loh, nggih, Bu. Pas ini, ada apa iku? Jaga manuk nang sawah. Manuk. Lah apa mana nah? Kok tunggu iku? Ya jagon lah karo ngono manuke. Men niku sawah entekno manuk gak jaga ya apa sih? Sampe niku lho, daring-daring ae yo. Ndelok sikon ngono lho, kok sore-sore ngono lho, Bu. Ah. Dulu tugas ae. Coba masuk iku ndelok sikon. Lek jam nyamene iku ya koyo daring rek. Lek aku sore-sore ya ono acara dhewe. Oh, ya ledek sawahku. Ya ini daring ae. Wis lulusno aku. Tak teripari sak glansing pean. Wis pokoke lulusno ngono ae lho. Carane lulusno ya apa? Wong kon digawen ngerjakno ya gak mbok kumpul-kumpulno. Aku iki menilainya ya. Iki lho tak Bu, tak kerjakno pinggir sawah. Bukuke keterak angin ku lho logor nang kali. Kate ngerjakno opo aku ya gak ngapalno. Oh ya ono ae alasane ku. Lho, ono mrene ya lah, Bu. Sampe niku lho bandawane daring ae. Duit panen entek tak gawe tuku pulsa tok iku. Nguruti daring tok iki apa pian iki? Ah. Kamera subsidi pemerintah ta. Wah. Wong ngurus KTP nek gak iso ngene kok syaratnya angel. Kita lah Bu ya, aku nang oleh kerjaan wis lulusno ngono ae kok. Sapanenan iki tak kirim nang mapean, PN. 2 hours later. Ya apa rek awak dhewe iki ndak? Aku mah ditelepon Bu Guru. Nyawa sawah iku bapak 10 tahun. Wis panen ping piro, Bu? Sekolah SD gak lulus-lulus. Iya. Tenan tak takon. Bu sampeyan wis rabi dorong ngono. Ego tak rabi depo aku. Ya apa rek? Polisi tak hitung daring-daring entek 3 juta iku lho. Subsidi. Walah. Adik berarti daring iku sawe ya. 30 tahun cak. Tapi iki daring biyen aku seneng ya pikir. Oh my darling. Gendaan ya my darling. Koncone adik apa kabar ya? Tak ketemu. Halo, Bro. Loh, Pas ternak domba. Oleh tugas ya, Bu. Muhammad ditelepon Bu Guru. Oleh tugas ya. Guru aku izin. Apa izin? Izin. Ngarit nang kota. Wih. Pirang ewu sapimu. Pegel aku ngrasane. Lah Sapi sak kabupaten mau ramut. golek sak lho. Telepon paring mana. Telepon mana. Ya. Loh, Wong telu iki kok ndek kene mau jare daring iku ana sing njogo manuk. Ana sing ngarit. aku nguli Bu, ngaret iki. Iya. Japen. Lah apa nak kene? Angkene golek wifi. Sampe niku yo lha apa mrene golek merica nang warkop. Sampeyan apa mrene kan tinggal wifi pisan. Enggak, aku mek katike lewat tok. Ini Iki deh. apa Bu? Sekolah kok gak mari-mari iki. Daring Oh, empek. auga saya menunggu. Kota triliunan. Kan iki gak daftar subsidi toko pemerintah wingi ta pulsa iki. Entek. Gak iku lah unlimited kok. Subsidi. Iki lho dikae buka jaf. Entek kota ini sampe. Daftarno. Yo, ame koyo kakek Sugiono. Ih. Jaf. Ayo. Ndang dikerjakno tugase ben kalian iku ndang lulus kabeh. Wis ngono lho. Wis aku kate demo. Pakai wedhus. Ya gak apa-apa. Aku kate demo. Poso 30 tahun mari-mari sekolah. Yo. Kate demo nak sapa? Karena pemerintah mosok kok 30 tahun itu dari ngono kan solusi rek. Ya gak apa-apa lek kon demo nak pemerintah di rumah. Medhep kabeh kapan ngedep menungsone dhewe. Yo. Ah iki lak wong wis. Wong kon lek ya daring ambek mbok sambi kerja Oh, ngono. Bu, balulus bangga. Wis sembuh. Demo aku. Mulai. Lho. Wen.
Ya apa sih? Wis ledeh ngereken ngono tok wis. Oh, pedot kabeh iki wong-wong iki. Wes. Gak iso. Tuh, gak temen aku ora iso. Onre kaya ngono. Cabang bayi lanang karo lanang wedok. Ayo, gak sanggup aku nonton. Aduh.